Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Edisi rewang part ketiga. Iki jatah masak lombok. Nggih numis bumbune bawang brambang kalih miri ditumis langsung dilebokne lomboke niki dalam porsi besar langsung dikasih garam biar mboten nyegrak ya lur. Nah terus gula merah, gula pasir, terus minyaknya deng rada akeh marga mboten disukani santen. Dan pun layu lomboke langsung kerajai dilebokne, ditambahi kecap niki mboten dikoreksi rasa margi sami poso. Lah niki sing bagian masak daging. Lah ampun istirahat sonten dugi griya buka. Lah niki etuk rejeki diwahi tanggane durian montong lur. Penake nek entek desa ki lur ora duwe wit durian nek tanggane panen durian melu kecipratan mangan ya lur. Lah yo gedene isine semene-mene iki lur, iki super isine pokoke mangan sak pungge ngene wis mantap. Nek menurut informasi nek jenis durian sik kaya ngene iki sik duwe kolesterol karo darah tinggi. Nek mak ngene iki jarine ora apa-apa, ora ngaruh lur. Ya mboten mbah ora wong ya sebabe nek kula alhamdulillah tesih sehat dadi arep tisih sehat nek mam durian rada akeh sak pungge kaya ngene iki ngene wis maknek lur, marah ya arep tapi mboten patek seneng. Ya kembali lagi jarine sesuatu yang berlebihan itu tidak baik, apapun itu ya bener. Gene jenengan usum durian mboten lur. Nek biasane nek niki iki wohe iki keri dhewe lur, maksude nggone bature sik kono-kono wis entek. Lah iki lagi lekas tuwek, masalahe saking apa ukurane super dadi tuweke rada terlambat ngono jarine. Lah iki dedek edani biasa niki ora arep durian, lah kok iki kok meh entek sak pungge. Enak jarine katebiyane ya enak emang. Ya wis nggih pun lur, ngoten mawon, semangat puasane, jaga kesehatan, see you.